Dadi wong Katulik kang bertanggung jawab. Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 1 Juni taun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 12 ayat 1 tekan ayat 12. Mbuh gedhe mbuh cilik minangka penderek dalem Gusti Yesus. Saben warga pasamuan antuk jejiban ngemunah kebun anggur dalem, yaiku pasamuan utawa pakumpulan-pakumpulan liyane. Pakumpulan kang paling cilik yaiku brayat. Kaya dene wong olah tetanen, jejiban kita kaajab ngasilake panenan kang matikel-tikel arupa kabecikan, tresna asih, luwih-luwih pertobatan saengga ora nguciwani. Kita darbi jejibahan misungsungake pakempalan kita mau amrih renane penggalih dalem Gusti. Dina iki pasaman suci ngaturake waosan kang critakake pasemon bab derdah ing sawijining kebon anggur. Wasi crita, Gusti Allah minangka juragan kebon anggur rumaos kagelan marga ora antuk asil kang dadi hak lan kersa dalem. Kamangka panjenengane wis ngetokake modal ora sithik kang ndadekake para panyewa kebun anggur mung kari ngolah ngono wae. Para penggarap kebun anggur kang blenjo janji padha nyahak wewenange juragan. Para penggarap kebun anggur kang sejatine para panguwasa bangsa Yahudi mau padha kepengin nguasani kebun anggur kang digarap, yaiku umat Israel. Para pemimpin mau padha ngereh bangsa Israel sakarepe dhewe ora selaras karo karsa dalem Gusti. Dene para utusan dalem yaiku para nabi kang ingutus ngelekake wong-wong mau kanggo padha martobat banjur nuntun bangsa tumuju kabecikan. Ora kagugu kepara malah padha kakaningaya enggo ora sethithik kang padha dipateni. Pungkasan putra kinasih Gusti Allah yaiku Gusti Yesus kaangkah sedani. Warta perdebatan dalem ora katanggapi kanthi gambira ananging katampik. Ing pungkasan cerita kaandharake menawa marga duka Gusti Allah minangka kang darbi kebon anggur bakal teka numpes wong-wong mau. Dene kebon anggur bakal kasiwakake marang wong utawa bangsa liya kang bisa dipercaya. Para tresna pelem kinasih sacara mligi awake dhewe minangka warga pasamuan kajibah ngemunah kebon anggur utawa pasamuan kang paling cilik yaiku kulawarga kita, pakumpulan kita, komunitas kita, paseduluran kita lan liya-liyane. Awake dhewe sinampiran sesanggeman lan tanggung jawab ngemunah lan nuwuh ngrembakake pasamuan kang paling cilik mau ngawuhake kabecikan katur Gusti Allah. Panjenengane rawuh saben dina ana ing ati kita dewi-dewi. Panjenengane rawuh saben dina awujud sakramen Ekaristi kang padha kita tampa. Panjenengane rawuh saben dina ing sembayang-sembayang kulawarga kang padha kita anakake. Panjenengane rawuh saben dina ana ing sapa wae kang sesambungan lan sesrawungan karo kita. Mula Gusti temtu gelo lan kuciwa menawa pribadi kita, kulawarga kita, pakumpulan kita utawa komunitas kita mubrah-mabrah lan mosah-masih rikala Gusti tedhak ngrawuhi. Ora mokal menawa Gusti banjur paring sarusiku lan bebendu rikala menangi pasamuan kakemunah ora selaras karo karsa dalem. Nadyan mengkono isih ana wektu kanggo ndandani diri amrih dadi pangemunah kebun anggur kang becik. Suwawi sami munjuk kunjungan sedalem Yang Rama so Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan sedalem Yang Rama so Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.